Ayo le. Woi. Yo. Bilung rene ana gawe. Yaksa Gararupa Risedeng Nalendra yaksa kang malwale ingkang gambira marang hangah hangise siung metu Prabawa Ditya tur palarsa nglebur bumi iki upama disekores dhisik ngono piye Kang? Diskors piye? Lah aku arep rembukan kebrebekan mercon e. Udah disambi to ya kok. Wong pancen iki sing nom-nomen iki lagi seneng-senenge nyumet mercon kok ya. Lha lah ya. Wah, kurang rada mau sithik ngono kok ya. Ora dadi baya pengapa dirungokke wae. Togok. Bilung. Wonten balan kang dawuh sinuwun. Dawuh base. Marmane sowan madoh ndak awe cedhak saya ndak raketake kok. Mungguh pangrasaku ora ana pawongan liya sing bisa tak kanthi ngembat rasa. Wah, kaget aku. Kejaba mung sira Togok kelawan Bilung. Kowe. Kula niku ngrumaos kula niku nguru cumbu, kula niku pamong. Kula nggih siap-siap mawon, jak rembukan napa niku. Dijak ngrembug kira-kira kembang api iki enteke pira lho, Kit? Mau kok rantek-entek.
Gok pripun kowe kang dadi seksi uripku wedok nalika mukti mbau denda dadi ratu ing negara Ngalengka Gok. nggih menika jaman semonten kula nggih pun melu nganti klungguhan iki nggonku dadi ratu isih tak terusake ing praja Tawang Gantungan. Wis pirangane atus taun Gok nggonku nikmati mukti. Kok kaya-kaya ora ana entek-enteke malah kepara saya ndadra nyatane coba sawangen. Kahananing kraton Tawang Gantungan. Kabeh sinelut emas jumurut mutiara inten. Nganti nek kenek soroting lampu iki kaya srengenge kembar 1000 Kok. Kurang mukti apa aku coba Kok? monggo niku nek ngomong rumaos panjenengan Loh. Rumangsaku piye Kok?